Niat murni kagem gusti Panglimbang limang menit Kapetik saking Injil Lukas bab 10 Ayat telung puluh wolu tekan patang puluh loro Waktu semono piranti-piranti tukang kayu podor regejegan rame Palu guneman Heh, podo ngerti yo. Ing antarané piranti tukang kayu ya aku sing paling aji. Aku asring dinggo ngetok kayu lan bambu. Aku paling migunani. Ora ana aku, Perabot ora bakal dadi. Aja kaya greji, isane mung brebegi grek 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 grek, gre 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 ora pokro. Graji ora terima lan nyauri. Palu, aja kakean wuwus. Isamu mung nutuhi paku. opo koe ora mesakake karo dheweke. Rungokno ya, aku sing paling miguna ing antarane piranti. Sapa sing isa ngetok kayu lan bambu? Ya mung aku. Tanpo aku tangeh lamun dadi meja lan kursi. Pasrah melu celadu ora gelem kalah. <tuh> Heh, palu, greci, dloen. Iki aku pasrah. Aku sing paling aji ing antarané piranti. Krono aku perabot kayu sing diaselake dadi alus, mulus laris manis. Oja kaya si-siku, menang meneng gaweane ngukur salah sele piranti liyane. Ora termo pisan siku celatu. Pasrah, Tanpa aku, mejo lan kursi ora bakal pas digawe. Kursi sogonjing lan meja iso miring, Rikala pak tukang kayu teka, kabeh piranti tukang sakala meneng mandhek anggone regegekan. Kanthi sabar lan teliti, Pak tukang kayu migunakake kabeh piranti anyipta meja altar saka kayu jati kang prasaja lan cekli nanging pas kanggo ekaristi. Anae Injil dino iki kacaritake Marta kang ribut-ribut banget leladi Gusti lan para tamu. Marta rumangsa luweh aji tinimbang Maria sedulure sing dianggep mung lungguh cedhak ing sampeyane Gusti lan ngrungokake pangandikane. Marta matur Gusti Yesus, Gusti Menapa paduka mboten nggalih pilih sedherek kawula ngendhelaken kawula lares piyambak. Mila mugi paduka ndhawuhi supados ngrencangi kawula. Gusti Yesus nyeladu Marta kanthi pangandikan. Marta, Marta, kowe iku nyumelangake lan grantesake prakara akeh. Monggo kang perluiku iku mung siji. Maryam wis milih panduman kang becik dhewe. kang ora bakal kajupuk saka ing dheweke. Leladi Gusti iku ora salah. Iku laku kang luhur lan utama. Ananging laku leladi dadi orang berkai menawa dilakoni supaya diri pribadi diajeni diregani. Apa maneh kanthi cara ngelek-elek lan nyalahake wong liya supaya wong liya ora iso ngluwi lan supaya diri pribadi luweh dikurmati. Para sedherek panglimbang 5 menit ingkang kinasih. Monggo kita saming resi batin kita saking sedaya rereget. Inggih menika pamrih pribadi supados dipun alam, diajeni lan dikurmati wonten ing pakaryan lan atur leladi kita. Swa astu sami mujuk. Konjuk ing asma dalem yang Rama saha so Hyang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Allah ingkang moho Asih, kanthi wedaran sabda ing Injil dinten menika, kawula nyuwun manah kula binuka saehingga kawula saged mangertos kanthi cetha niat kawula anggenipun leladi kagem sesami lan panjenengan dalem. tasih Rumaosi menawi kawlo dereng, ninda akan leladi kanthi murni tulusing ati. Kawlo tasih diregeti pamrih pribadi, pengen di Subyo Subya, diajeni lan dikurmati. Kawlo sak menika badhe mbangun niat Mugisa getong Ladosi kanthi manah suci, Thedasaran tressno dhatengng panjenengan dalem, lan niat ngayyai karso dalem Gusti. lantaran sang Kristus Gusti Kawulo amin kunjuk ingas modalem yang Romo so yang putra tuwin yang roh suci amin